Kowe iki do ngopo ta? Kono iki do anteng sithik do guyu nyapa lho. Lah ngopo? Datenge sakniki ngopo e? Kowe kok raga-raga nyapa. Biasa. Ngopo? Ya emang ngono-ngono biasa. Heeh. Aku tekan jero. Asline iki benake kathok. Iki sesuk iki to nek pamane kowe butuh kenceng. Heeh. Mbok yo dilas sak bokonge, las dasmu. Lah kenceng juran. Kenceng-kenceng wae kok jenenge karo mbokmu. Oh iya ya. Kok dadak ngelas meneh. Apa ya ana wong arep turu mbokmu kok sambatan. Nek do ngrungan. Ya ora apa-apa Gusti iki ora apa-apa ora bakal duka. Ora apa-apa, nesu piye? Aku pun kula mboten melu-melu lho niki. Aku yo ora melu-melu. Aku ora melu-melu. Ayaan, pokoke tertib. Kowe alhamdulillah salat Sak gentrong ngene lho maksude. Olah suwi. ora meng mlaku nek kowe sikatan kowe nganggo irama kowe. Wah ngeratus niku sikatan jan kaya wong keplok e. Koplok. Ora, kuwi sing muni sikate apa apane? Kula injen niku. Wo, ternyata Bathara Guru tangane papan sing kene sikatan sing loro keplok. Yo dibageke Mas Sugeng. Nah, monggo Sugeng dalu Mas Sugeng. Ya. Yes, Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis bladeg dina niku nggih. Wah, jan alhamdulillah saged sowan mriki kalih niki sinten? Buntelan Damen niki. Mbok ora sia-sia Mbak Nyani kok dianggep buntelan damen. Lah wong mlaku mrene kalih kula malah nyedak-nyedak dalang nek ke Pancal. Aku ki golek nggon sing ngombo je, Mas. Golek nggon sing ngombo ya ora nang kene. Lah aku nek angkrem nang nggonmu ya kok malah ndoke loro. Ndoke loroe titipke mano. Ala mana ngono malah rasa kowe ya bune. Lah iya. Lah ya kowe nggawa gunung loro ora sambat. Endi? Wih. Iki dudu gunung ya. Wah, malah kaya nggen kartu kredit nika lho Pak Sena. Napa? Sing digesek sret ngene iki lho. Jan galengane jeru. Iki bocah kok iki wae lho rumah saku ki. Galengan apa? Oh, kalen. Nun sewu para pamirsa sedaya ingkang rawuh wonten dalem Yudanagaran. Nggih. Sami wilujeng nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jan dalang ki angger Mas Seno wis nggawa piyayi akeh banget. Iki jenenge lautan manusia iki ngene iki. Oh. Lho kok do ngono. Oh, Nek ora gelem lungguh katoke plorotke jarene mune dalange. Ah, niat Yudanagaranku kokean ingon-ingon. Kok gane ngon-ngon piye? Ah, mesti do mabur kabeh to niku nek kurungane diplotrokke. Jan pokoke nek dalang Mas Seno wis jan. Wah, ora dalange rong aku, nek aku tenan. Wah, ngungkuli iki tak kandhani. Mbok ya rasah kemayu wong kulinane derep kok dadah. Ya ora benyak kok derep ki cara ngendi. Lah nek niki dalang lah ya malah bingung to. Lho aku ki nek mayang ya iso, Mas. Wis ngara gathuk wayange nek perang. Lho, gathuk wae. Ora ketemu tangan tengan karo kiwa ki. Ya kuwi Mas, lek ngerkoso ki kuwi mulai aku ora dadi dalang wae. Lah, wong anggere dadi dalang ki akeh sing do raup, Dik. Lah ngopo? Nyedak aku ki raup rumasane padasan. Oh, padasan kok. Aku rak dadi risi to. Kaya ngene kok padasan. Ya bengi iki pancen ya wis. Ora ming penontone tok iki mak sing akeh. Bakule ya akeh banget. Iya, bakul apa-apa. Bakul apa-apa ana ning ya ngapusi kabeh. Kok ngapusi piye? Lho nyatane aku tuku sego kucing tak buka ki ming segone useng-useng ora ana kucinge kok. Kuwi istilahe jenenge ngono. Terus kopi susu, ayo tak udak ming ireng tok. Kopi tok. Ora katutan kono
Ning lak wis nggawa aku. Mula wong tuwa Dadi ki nek- asine ngapusi kabeh. Ngapusi kabeh. Sing ora ngapusi mung siji. Sing ora ngapusi ming siji bakul iki. Apa? Bakul sarung cap gajah duduk. Kuwi ra ngapusi kuwi. Kok ora ngapusi? Wo tak buka sarunge ketok telalene tenan. Senengamu ya rono-rono. Loh, gajah kok telalene cendhek aku. Oh, gajah pesek. Gajah Ya kok. ora sah werna-werna karo sapa-sapa ya ngukura mirror. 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 Oh, ngilo. Ngilo awakmu ya cendhek. Mula karo aku ra duwe anak wong ya cendhek. Lah iya. Anak siji wae dadi we ndase rono ndase ya. Aku kesusul nglairke kok kae. Tapi ya Lah yo anake rung metu ndase kowe wis ngene dadi potol ndase. kayak disilet ya. Potol iki kari nang jero. Kaya disilet kok. Mula kan ndase terus ning dada. Wah nek ku yo ora Loh, ndas. aku mau mlebu lho Mas, lagi mlebu Nah, wis ndas diarani ki- karo panitia anu kae sing panitia kono kae. Heeh. Wah, Mbak Nyani ngemban bayi anu kembar ngono. Aku ya terus Wah. seneng sok Mas niki melon aku ngono. Melon men tanpa biji. Wah jan. Le ngarani sing ngarepan mau wah Mbak Nyahni saiki melu Basarnas. Kok iso? Lah nang ndi-ndi nggo pelampung. Oh iya. Nggo pelampung. Lah ya le mlembungke iki kok nek ana kecelakaan mlembungke urung-urung mlembungke arep mlakuke miring rekoso. Sia-sia padake airbus ngono apa piye? Wah iso pelampung. Rada ngadeg ngono ben. Nggih. Iki Mbak Cange wilujeng dalu suwe Wilujeng rajamu. dalu, Wah, sugeng dalu Mbak Nyahni. elok tenan dalang ki nek kondang Ya, ra tau boleh. leren ki selot cilik nyelot cilik. Juk, Sinten? Nandika Ah, yo nggih ora tau turu kok Mbak, jadi ya ra tau jadi tuh. ya kayak gini lah. Oh dadi nek ra tau turu ki cilik ya. Ah wis kebacut muni jadi aku tak yo tak terus. Nggih. Iya. jadi. Harmoni dadi jadi. Iya gue kagak dong. Suwe-suwe. Ya sing penting sehat. Nggih, nggih, yang penting sehat lan waras. Wah Disyukuri. iya. Nggih. Disyukuri seniman ki rak ra duwe anu to ora ana sing mensiun. Mumpung panjenengan ki diparingi rezeki akeh, ditabung sing akeh. Oh nggih. Aku memang ngarep muni ra kesusu mati ngono to. Mbok yo ora usah mlipir-mlipir. Ngono. Seniman ki rak ya ora ana sing mensiun to. Ora ana mula kaya aku ngene iki isine mung pasrah karo ikhlas nek sepi. Ah, tenan. Lho nek sepi aku ki mung pasrah karo ikhlas kok. Pasrah karo ikhlas apa? Wah, anakku karo bojoku ki tak pasrahke marang tuaku. Aku ikhlas melu mangan monggone marang tuwa. Lho piye kurang piye? Dadi isen to, Mas. Ah isen. Dadi bojo peluwak ya ming dikaya ning ngene aku biyen ki arep dipek kiai lho, Mas. Piye? Biyen arep dipek kiai aku mau milih Kiai iki kok jalan Kiai Mojo kono. Sing arep ngepek kowe kiai ngendi? Kiai Slamet. Oh iya nek kowe gelem. Bule. Mbok kowe gelem dadi bojone Kiai Slamet. Wo anak-anak mesti apik kok kowe. Lho, aku ki jane meh gelem ning gandeng angger nyawang anu Kang Mas Slamet kok kaya raimu yo aku dadi ra sida, Mas. Matur nuwun ya Bu. Padake kebo. Lah iya. Derek mangayu bahagia Gusti. Nggih. Tiap tahun kula kadhawuhan marak sowan kalian Mas Seno sak Gutrah gelar budaya. Mugi-mugi ing taun salajengipun tansah lancar terus. Amin. Wayangan aja nganti ana pedote. Nyuwun dayanipun para pamirsa sedaya, para seniman-seniman diparing ana umur panjang. Amin. Gangga sehat terus suarane ora ilang. Nggih. Amin. Bojo kula barang niki kula dongak-dongakne angger bengi, Mas. Senajan umurmu ki sibarate ki wis panjang yuswa, senajan awakmu ki stroke nek urip aku seneng. Alah setruk ning sinyale isih jos e kok ya.
Wingi lah kowe ming umuk arep dipek bojo kiai. Iya. Wong aku ki arep dibojo pramugari kowe wegah kok aku. Pramugari pesawat. Pramugari pesawat aja ngepek bojo kula talak mentah-mentah. Sebabe? Rong sasi sek dadi pramugari. Waune pramugara. Oh. Dadi lanang dadi wedok. Wegah. Jeruk mangan jeruk. Ya mosok niat mingat. Wis ora mikir kuwi iki lho gamelan. Ora mikir dasare pancen ra duwe. Gamelane apik. Oh apik, rada rene. Aku iso solen Mas, aku ngedak awakmu ki kaya deg-degan kalau aku. Lah ngopo? Lah nyapa wong karo bojone dhewe kok kerise double. Masa nek bu nyanyi deg-degan kowe ora krungu apa? Krungu. Wah. Nyanyi iki nek deg-degan carane deg dung kotok-kotok deg dung kotok-kotok. Ya kuwi. Iki lho dalang iki nek wis hafal karo aku to, Mas. Oh, iso. Dadi aku ki duwe apa jenenge panggautan dhewe. Gandeng aku ki seniman wis dadi to, Mas. Iso. Dadi aku ki nek ndi nganggo irama kok, Mas. Weh, Mlaku nganggo irama. wae iramane? Yo cekok. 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 Ora ming mlaku nek kowe. Sikatan kowe nganggo irama kowe. Wah, ngeratus niku sikatan jan kaya wong keplok e. Plok-plok. Ora, kuwi sing muni sikate apa apane? Kula injen niku. Wo, ternyata Bathara Guru tangane papan sing kene sikatan sing loro keplok. Kuwi rak mong sebagian kuwi. Kamangka ketetesan banyu niku nek ngira rada seru to le muni. Aku ki wingi ya lara-lara atiku lho Mbak Cangi. Pripun? Aku rak kepengin jangan kuwi nun sewu jangan kates. Nggih. Lah nggone tanggoku rak duwe kates sak wit ki isine ming loro. Anjuk tak tembung ta yu aku njaluk kates siji. Iya Mbak Sunyan njupuk ngepek aku nyengrok ta Mbak Cangi. Nyogrok. Lah aku nyogrok ngono kuwi iki sing tiba siji ki aku diuneni. Kok duneni? Lah mergane guru ngono ki gedebuk ngono. Dadi sing siji ki Tiba siji ning suarane loro ngoten niku. Sing sijine sapa kuwi sing nyuwara? Ndekku. Wong ya aku ya ora sadar to, Mas. Oh, kan ngundho siji kok meng dadi pah loro. Ya kowe Bluk-bluk. wah. Iya sing duwe nesu. Mandarane. Oh ya ora percaya mesti njukuk loro kowe ngono. Terus Sidane ki aku ya dadak nuduhke. Gelo ndekku aku ya ngono. Kana duduke yo kana le Semar. Wo nek iki dudu kates iki melon. Karena pingsan kok, Mas. Kula langsung pingsan. Nika non saya Mbak Cangik Bluk. rencang-rencang digunakake kabeh. Nggih, kalih. Nun sewu Gustine ngersake tembang-tembang sing halus-halus. Nggih. Kalau wau Kanjeng Prabu Kasijo ngersake Srining. Gustine ngersake sing halus-halus iki apa rombongane halus kuwi apa? Kowe mbok ora ngawur to? Lagu-lagu tawa langgamu tawa Gegendingan. Oh, ayo dijangkepi engko panampane wong iki beda-beda. Mbak Bila Gusti badhe nyekar piyambak menapa? Oh, nggih. Dalam sing buri ora bias rawuh, ora bias. Kene sisan wae lek kene rek. Kene. Wow. Elah. Elok to kandhani kok. Ya senajan kaya ngapa iki trae ngawir ya. Iya. Iki konsekuensine wong nyambut gawe iki senajan kuwi iki mendem tetep teka. Lho kuwi tus trah keraton lho kuwi lahir kowe ning ringin kurung kok. Iya, pancen. Nun sewu Den Rabi. Langsung wae, yes. Iya. Diarep-arep anu iki karo adine apa piye? Karo adine ta iki? Mbuh iki sing siji wis diarep-arep ket mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah
Kok saikum. Assalamualaikum. Ciao Simik. Waalaikumsalam. Wah, jan. Kowe kok telat ki nendi? Kowe syukur mangseneni niku. Ya biasa. Biasa piye? Dik. Ini lucu Mas. Hah. Piye? Asemene ayo dirembuk wong loro. Apa kowe dhewe rantek apa piye? Kowe dhewe rantek apa piye? Wah, gumoh. Wong telu aku ya dingengei kok ya. Ora sudi. Aku iki apa kowe? Lemuni sedulur. Sedulur ndasmu. Aja nyok tumbak cucuan. Lah iya, ngerti. Ayo. Kowe ingin kowe. Kae lho ditakoni yo cangik kena ngopo kok telat. Anu ya biasa dobel. Oh, ya ora apa-apa. Dobel apa mampir sarekem kuwi. Sing mampir sapa? Iki Wis ora iso. wis ora. Blas. Wong baru operasi tedun kok. Iso. Ora jare munine lara diabetes. Wis diobat abetke nang endi wae. Ya rencana ngobat abetke nang kene. Wah iki mengarang ingin ya. Ingin apa? Ingin apa? Ingin membunuh. Wilujeng Mas Rabies. Kena ngapa sampean kok yahine lagi rawuh apa kegaruk apa piye? Sing gegaruk ki sampean kuwi kok ya-yaan. Oh, aku ya. Kok iso ngarani mbaknyane gegaruk? Iso iki nek ana dadaknya ngono kuwi. Kayak dudu aku ya. Itu apa? Bojomu kae. Weh. Aku wis ra ndek bojo kok. Lambene. Ngaku. Ono Rabies ora ndek bojo. Nek nyambut gawe ra telat. Ra duwe bojo nek jaran. Jaran ki cangkemmu mbok sing apik. Lho krunguku kabar ki ya iki ya nuwun Bojone sewu. anyar, Bojomu munine. ki ya anyar lemune. Anyar apa? Lemune buriku iki kok. Tumbak cucukan kok digagas. Jare entuk Kok sing ngomong aku? Ah sapa? Aku sing ngomongi dalange kok. jare entuk bojo anak Temenggung ngono. Ora. Hah? Aku kuwi tetep bisa duda. Waduh. Duda ping pira? Kowe kok Duda ping pira? rencana iki agar ping 5 Aku kok iki. melu apa kamu piye to, Dap? Iki awake dhewe kalale mendem iki. Aku rungokne wis kesel jero Mas aku ngomong kok dilekna. Sadhe Gusti Yudha le nyepake rada mempeng iki mau. Piye to? Ora ya-yaan, pokoke tertib. Iya letep lah apa-apa aku basu tawa wedem iki. Oh, saiki Mbak Nyani. Alah. Le Rabies ki saiki ora gelem kaya ngono. Ora gelem, pun ora Wis gelem. ora gelem. Pun boten ngaten to? Oh, saiki wis ngene. Weh alhamdulillah salat. Sak gentrong ngene lho maksudnya. Oh lasu. Ya ora nesu. Kok nesu ki ngopo lho? Nesu. Lah apa? Sapa sing ra nesu? Cangkeme do gesek kabeh. Ora iki ana Gustine kok muni asu. Anu nuwun lho Gusti. Gusti sapa? Gusti Yudha. Ayo piyayine sing ndi? Nang kono kok mau. Kok nek kono lho ngawur wae. Ayo disana iki wong kene iki daleme kok. Ayo. Ayo sing dibiayine. Gusti Yudha ki sing ndi to? Ayo. Ayo. Ora. Karo Walat lho kowe. Lah aku wis ngono-ngono urung ketemu ya. Brunek ta aku iki. Lah kowe kok ora apal ro Gustine iki terus ndene iki sing nimbali sapa? Gusti Yudha. Lah kok ora apal? Oh, lancang kuwi jenenge. Kaya kowe kuwi. Tumbak cucukan ora jelas. Gusti Yudha. Oh. Sing nimbali Gusti Yudha. Iya, iya. Ini apa? Iya, iya. Gusti Bendara Pangeran Haryo Yudha Negara. Seru kleru. Sapa mangga? Gusti Bendara Pangeran Haryo Yudha Negara. Wah Yudha Ningrat Ningrat. Yudha Piyai Ningrat. Yudha
Sapa ayo? Gusti Yuda. Yuda Dirokke iki omongan lho. Gusti Bendoro. Gusti Pangeran Haryo. Pangeran Adi Wijaya. Salah ketoprak. Yuda ning Ratan. Ningrat. Nah, Ratan. Ningrat. Ora. ngerti ora wani lagi iki lho ora bias ora wani Wani ciak cangkemmu itu. nek ora apa-apa wis pensiun ora dhisik tadi Yuda Ning Ratan. Ningrat. Tane ora lho, Pak? Tane ora? Ora anggotan. Ora. Nyuwun ngapura karo Gusti Yuda nek Gusti nyuwun sewu nek kula sowan telat. amargi Nembe golek menir. Ya ora apa-apa Gusti iki ora apa-apa ora bakal Apa nesu piye? aku pun kula boten melu-melu lho niki Aku yo ora melu-melu. Iki aku ora melu-melu aku. Karemu wis. Wis aku trimo pinggir aku ora melu-melu aku wis Anggap anak ora paten aku ya. wis wah Ana dosane tanggungan dhewe. wah angger duka ngetokke jaran sepak cangkemmu luweh Hei. Pon duwe apa piye? weh Gusti jarane apik-apik Apik-apik. Aku ora nyritak cangkemmu. Wong sing kleru ngono kok aku anu Gusti nyuwun ngapura Gusti. Kok lek kula sowan telat. amargi Anu double. Ha iki didobel. Wah ora sudi. lah ngopo Semene iki ya alon-alon to. Kok alon biasane kowe bedigasan ngono kok. Ya bedigasan nek semene iki ya blenger le. malah penak Kok kok muka jane apik meng kurang kok ngene iki. Kok aduh. Kok ngene kok ngacungi ngarep iki apa? Ora mesti kurang bodi ngono lho. Sapa? Anu mbokne iki kok. Oh. Mbok sing endi kuwi? Bos ana modar ora kowe. Mbok sing endi? Sing endi? Sing pertama. Oh, sing bojoku berapa? pertama Anu telu le. Akeh sing tok gawa nyumbang ning kono kok pincang. Kok nesu iki ngapa? Kok nyatane kok tak takoni karo sapa Lek? Karo lekmu wedok ngono bareng. Wis aku mulai sik ya no. Heeh ngati-ati ngono. Ding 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 aku arep guyu ya ora wani. Ora pincang. Ngapa? Pancen sikile deglek kok. kesuwen le dadi wuru Brisma ta Bojo deglek kok ya dibojo lho. Wong niku ora deglek kok apik. Bareng ketemu sing lungguh wae wah sing arep ora gelem lungguh wah oh ya ora muni ya sing mburi ra ketok sing arep ora gelem lingguh ngopo ning ngabani apa? ngono kuwi obane apa Takon. Ora iso muni wong lambemu kaya laweh. Beda karo aku wedok wis iso singsot. Bisa muta. wis iso Kok lambe cekak ming ngeses iki. Ala ora ngeses kok yang kene ra ono apa-apane. lah kok iso ora ana apa-apane maune piye kok iso sempal ora ana apa-apane iki maune piye Ayo mergo nunggang pit motor ora mabuk heeh mentem. terus banter jebles apa Biasa aspal. oh Aspal agak arep digawe kuwi. oh aspal arep Agak tatanan watu-watu wae. wah iso Cak kondengan ono apa? Iya, cah gleleng ya. Leling. wah brus Motor jengkret nang kono sigar lambeku untukku rampal ilatku ya sigar. wah Ora leling. Dadi saiki yen kok kono ilate berarti ceweng ya. Siti Kaya ula. lah kok saiki iso wutuh meneh iki tak gawa dikandani kon gawene kono. Bethesda Ora, Panti Rapih ora. ngendi Bogem. lho kok nang Bogem adoh banget Ning Bogem lho. Tambalan apik-apik ta kono. Kok apik-apik? ayo apik ana sing ireng ana sing kuning Komplit. ayo
baru mulai tak tambal dadi apik bois. Wah. Iki ya entek 8. 8 kethokan. Ah nek kono entuk 13 siji kok aku. Weh, turan 5. Arep tak nggowo piye? Ora weh. Gonen. Ora weh nek kuwi. Kowe nek tak nggo iso kewer-kewer lho. Kok iso kewer-kewer? Lambe ra jelas. Nek besar ndekku. Ndekmu? Ndekku ngerus cah wedok sing ketok nggo pakaian merangsang Heeh. Nganggo rok sak dhuwur dengkul. Heeh. Wah lambeku le. Lambene piye? Iso jengkat dhewe. Mergo kethokan bogem kuwi mau. Kok ya ngawekani nek pamane ketemu wong wedok merangsang. Lambene ditutupi men ora ngene. Wis tak tutup. Wis tak tutupi rapet kae malah sing ngono gesek. Apane? Ya ndase. Ndase. Ki mau Mbak nyanyi arep nyekar. Oh iya. Diaturke Gusti Wonten Yuda. pamundutan Mbak Canggih Menapa, Bu? saking Pak Probo Kasijo sekalian Bunda Probo menika wau sawerane sampun Oh nggih. sedasa yuta. Waduh. Ning sesuk ajeng diwujudke barang. Napa? Sapi perah. Oh lho, Lek ana sapi perah kuwi. Aku meres wae tok wis. Mbok rasa nek sapi perah ku kleru sing diperes mah repot. Kleru aku diperes. Lho, kok Nggih, monggo nuwun sewu. Gustine ngersake menapa kala mau? Biasanipun Sinom Parijoto. Oh, jing. Sinom Parijoto. Oke lho ra biasa. Oh, iso kuwi Sinom Parijoto. Oh iya. Cakepane basa Garut. Aku watuk, Mas. Mambu asep. Diteruskan.
kekulane aja lali agamane lali agamane Neno mangga luar biasa. Nggih. Cengkak nggon burine ku lho Mbak Cange. Nggih, sing pripun? Nggih, niki sing ngentekke sawah barang. Ayo. Ming cengkok kaya ngono wae. Kok ngentekke sawah? Lah nek ora kuat wong ki nek wis budaya krungu swara kaya ngono kuwi iso bingungi lho Mas Sugeng. Weh. Kuwi ya padha karo suarane Lek Bambung. Iya. Rabies? Mbok iso ngono kuwi. Suarane apik? Jajaran ora karya. Ayo. Ayo Lek. Nggon buri dhewe mau Mas. Ditokke suarane. Coba. Nek suarane ra metu matane ditokke. Nak matane pun mboten metu. Uteke. Wingi matane metu mah totol pitik. Yo, kene diajari. Lho. Ojo madang yo apa? Cakepan Sinomirano madang iki. Ya ora kuwi to ora kurang ajar cangkem ditapuk karo bapakne mau. Karo bapake aja wani-wani. Iki agek napuk burung kepro ndasku. Santai bae. Santai wae piye lha kowe kon anak nganti lara kowe terus temekan ning pati. Wah ora bakalan. Lah ngopo? Kowe iso gagar otak lho kowe. Ora. Ditutak-tutuk ben bengi. Wah santai wae wong wis ora ndek utek kok. Oh ayo wis nek wis ngono wis malahane kowe nek numpak motor sing ora nganggo helm. Nggih. Menika mau kapiarsa Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Sik wah iki. Wah. Wis. Ora dibacutke. Oh, suarane niku jane apik ming tekno ora gelem ngetokke suarane. Ya. Wis suarane apik sing elek nu min tekone. Ora tekonku apene ora jedul dapur musuh. Lho ki mergo jedul mergo tekonmu ala. Lah kok iso? Aku mbiyen yo keprucut to. Wah, keprucut. Nggih. Tak go topo pegel bel gesek. Menika mau larasipun songo, mula rada gedhe. Nggih. Menika wonten pamundutan pancen dalu menika pun alus-alusaken kok Kang Mas. Oh, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Mergi menika acaranipun rak suran. Suran tegesipun ya kudu tugur sepengin atas. Iya. Ngono ya. Pamundutan kala wau Sinom Parijoto. Nggih. Sak menika Sinom weni kenya. Wah, nika sing marai weni kenya nika. Oh, nggih. Iya. Kowe iki dong apa ta? Kono iki do anteng si dene do guyu nyapa lho. Lah ngopo? Dotenge sakni ngopo e? Kowe kok raga-raga nyapa. Biasa. Ngopo? Ya emang ngono-ngono biasa.
Heeh. Aku tekan jero. Asline iki benake kathok. Kathokmu apa? Cici. Kathokmu apa? Sumpah. Kathok mlotrot sing jero. Kula nggih gumun. Kowe iki kepiye ta kowe iki? Sesuk ki nek nganggo mbok dipaske ukurane. Wes. Ukuranku kuwi es. Iki sesuk iki to nek pamane kowe butuh kenceng. Heeh. Mbok yo dilas sak bokonge, las dasmu. Lah kenceng juran. Wah, kenceng-kenceng wae kok jenenge karo mbokmu. Oh iya ya. Kok dadak ngelas meneh. Apa ya ana wong arep turu mbokmu kok sambatan. Nek dong rungan. Blis. Ora gumunku sinden-sindene kok ya ngematke pas. Ning ya pas iki sing ngematke malah ora sing tengah lho. Sing endi? Pinggir dhewe iku. Oh, sajake ingin karo kowe sing pinggir. Kowe iki ora ngerti to? Pripun? Asline mbokmu iki kuwi. Enggak napa? Wo, aku mulai Durung tak omongke kok mulan bengi iki tak buka sisan. Aku ki mbok modal mbok ora dong aku. Lha muni sing mbok sing kuwi. Hei. Iki saka apa? Ya mantuk iki. Berarti ya. Aku kira rumangsa berbuat e. Wah, geseh kowe. Kok gawe ngimpen-impen njur meteng kowe. Ya ora ana wong ngimpen-impen kok njur meteng. Iso le. Wah, mergo saking ngene. Aku iki saking subure Bu Prastiwi iki. Oh, Subur wah. Wah kuwi ketrocokan wae meteng kok. Oh. Ora sedawa ora wis ora. Lah apa? Wah aku saiki malah saya canggih. apa? Ora meng ketrocokan. Lah piye? Di-download kowe meteng. Kuwi Heeh. aku mung ora iso download. Monggo. Monggo. Menyuruh sepinten Kang Mas? Neng nong. Ngono apa iki? Sing ninting iki wis ana dhewe kok. Suwi. Kowe ora ngono kuwi lho. Sing gedher iki padha-padha go kacamata lho. Padha. Lah iya. Kacamatane gesek kok. Kok gesek? Kayak kacamata Plus apa? Ngawur. apa? Kang kacamata las. Kacamata las. Kacamata las kireng ya. Ah iya, ki yo kacamata nah. Kowe ora ngerti iki aja ngece lho iki. Caploke ben bengi payu ki matane do cadrok. Sing duwe gembira loko lho. Iki wingi dolan nang ndi ku cara iki. Menika bawa sinam weni kenyang. Direktur biro loko. Kang Mas Rabies. Halo sayangku. Menika wonten kang ngersakaken sinom weni kenyang pun lajengaken dendang Semarang. Ya. Menyuranipun Sampeyan sing suarane apik wae. Weh bener ya. Cah gendeng. Elak. Oh malah cangkeme kram ngono. Kamoteng driya Jiji teralo. Dagelan kondang obok kowe gudiken. Gudiken das. Aku iki nangine terus iki mulai katosu.
biasane go kathok ora kowe iki? Nganggo ya. Oh, kathok boso. Iya. Batik kuwi, batik. Nek tak goleki ane ora ketemu ae. Kathokmu ki ming semene, Pak. Kon benake simboke lho. Kon goleke simbok mesti ketemu. Wah, ora sudi. Kon benake, Wah, kuwi apik iki nek dadan ngene iki nek ora dadan Wah piye? Rina Gemsa Ora ngono kuwi ora. kok ayit to? Gudeg. Yiyite Ha iya. Lah kudune sing ben Rina Gemsa Engko gek lali. Oh, engko tok sandalke nang lawang kae. kesusu yo lali. Mati angratoni Tak kira ngabani ngegong bul nglempeki tangan to kowe mau. Iya, dawake napa, Bu? Dendang Semarang. Dendang Semarang? Ya. Iya, mangga. Dari mana datangnya lintang? Menyuruh.
iso modar iki nyuwara iki. Kecil-kecil kuda Matur suwun, wah jan. awan-awan jemangnya nangka manganturan digawe jamu. Kowe iki kok ubeng iki ngopo to sakjane? Wah, goleki kathok ora ketemu. Iki rasa golek kathok ning iki lho, senggaan. Sing ini kae kok. Ayo senggaan. Ngetan bali ngulon kathoke suwe ora didondomi ngono. Lho, kok kathoke suwe Dol ora. gondal kan. Gesah iki. Lah wong iki dagelan ning panggung kok golek kathok kebangetan banget. Kene nganggo kathokku nya. Aku ngangkat aku mlot-terus no. Lah ngopo? Wis senggaan wae. Senggaan ya. Awan-awan jamangan nangka manganturan digawe jamu. Ayo ngetan Bali ngulon apa setyane kalakon. Mbok ya dilaras. kan. Tiba kok. Kowe kok dak cerewet kok ngerti gendeng no aku. Oh. Gamelane kowe tibane ora kuwi kok kowe tiba kuwi nyapa? Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Ngono kae karepku. Lho kok ya ngono. Kelakon. Oh. Rabi perawan marai kuda sayang aduh sayang Rabia sinden awakmu mesti lemu. Kuwi rabi sing Bali ngulon. Ora kelakon ya wis. Iya. Oke, menika pamundutan sampun kapiyar. Nggih, menika ugi wonten pamundutan Mbak Nyani. Menapa? Saking UD Fajar Group persewaan tenda kursi gedung Jalan Wates kilometer 9. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara kalian Podang Kuning. Oh iya. Ki uga diaturake saking kadang-kadang PWKS Kulon Progo khususipun ya saka nyuwun lagu pepeling. Oh iya. Matur sembah nuwun dipun aturaken. Lan iki uga ana nawala pirang-pirang no lumantar WA merga iki ya di streaming langsung ya. Streaming nganggo channel Dalang Sena karo PWKS Live ya. Wah. Pepundenku sapa? Pak Insinyur Tumiono ya. Ki anu apa Direktur Wijaya Karya ya. Salah satu BUMN konstruksi ya sing lenggah ning Klaten ya nyuwun ya kersane apa bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya wah jan ngarani dhewe-dhewe ya mak iya wis ora apa-apa diaturake mboko siji monggo Mbak Ayu. Podang Kuning sing anu ana loro sing nyuwun ya Podang Kuning Sinten iki ingkang kedituta sinten? Nawa Podang Kuning kajenge Mbak Agnes ya Mbak Agnes. Enak. Wah, Agnes iki kene. Podang Kene Kuning, Agnes Mas. kene. Ya, sik. Nah,
Podang kuning. Kowe kok tengah-tengok ki ngopo? Kowe nek pro kene kathokmu mlotrok, nek pro sing enom kowe mlotrok ora? Ora. Enom wonge ning wis dianak. Aku kowe ngerti. Kok ngerti? Ngerti no kuwi sedulurku dhewe. Kowe ndek sedulur apa? Kae lho, kowe ndek sedulur apa ngene? Aku ora duwe sedulur medho takoni. Oh, iya. Tak kira nek ora kok. Jare sedulurmu sing pincang kae iki. Mamat. Ya, Ya Mbak Agnes monggo. Podang kuning. Nadyan wujud temung peksi ternyata vokal iki dhewe-dhewe ya dhewe-dhewe. Agnes ki cilik ning suarane gedhe, bunyane iki gedhe ning cilik. Iya. Punyane Gedhe kok ning cilik. Lho, suarane rebel ngono lho. Hei. Arep cilik wonge gedhi. Sapa kuwi? Punyane. Misik bunyane piye? Kowe mau ngomong apa? Agnes ki wonge cilik, Cilik. Suarane gedhe. suarane gedhe. Suarane gedhe. Nek bunyane Punyane iki gedhi. Heeh. Suarane ya cilik. sing Nek Bu gedhe. Prastiwi Wah nek Bu Prastiwi ki wis gedhe cilik apa kok oke. Wong edan. Ora genah lho. Gedhe cilik oke. Iya. Ya sayang. Neno. Mbok nyuwun paku sok dadi paku ben ra mlotrak-mlotrok. Wis aman? Ya. Wis ketemu? Apa? Halus manis tur Wah. Kuwi lak sriuning. Iki dudu sriuning ngawur. Tuh. Wah kok mau dalange muni Sapa? kowe muni srioning mau. Podang kuning. Oh, sing tertib ora ayo tumbak susukan. Berarti kira nganggo truk iki. Ora. golek isi podang kuning Neno. iba bunga Neno. nyanding bisa dadi
Lah kuwi apale ming sriuning kuwi kok. Ya, Mbak. Esuk awane ngomah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang mubang miteran gonku golek ora krasa esuk awan nganti wengi heman yen ngati liya kang nyawaan kleyang tak sawang mencok ning ngepang jangan tak rindek saka kadolan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan lagae tak suwun mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku gombe seret ireng tak sawang tambah manis ipo bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal hatiku kekiwang liyan yen si podang andutut hati kebenan ora mendah hatiku tan saya tak serani sulpika kulut tebet Saane ngobah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng miteran kanku goleki ora krasa esuk awan wengi heman yen liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning ngepang jangan tak rintik saka ketulan sawi ngoceh dheweke ngalih bencokan tak semua mbok aja ngeceh kuning agawe pikirku gombe seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen nganti nyanding bakal hati berkiwang liyan podang andutut hati kebranan ora mendah hatiku tan saya tak sanani sulpika kulut tebet sampun satur nuwun Ya nak. Ketoke cilik ning batas suarane ya. Wah, iki wis ora aja takon dosa nek nggon swara. Ya. Wah, Pore menang. Suarane gedhi. wedi powere menang kowe. Wah, mula nganti dicencang. Centang piye? Untune engko ndak ucul to. Kuwi dibehel kok dicencang. Oh, dibehel lho. Kuwi iki model saiki, Mas.
Wah, mbok nganggo kawat memean malah habis. Aku Mas Rabies kuwi nek isa. Kuwi lak pemean, nggone simbok kuwi ora mung kawat pemean. Lah apa? Bendrat. Bendrat. Sing kene iki dudu bendrat. Apa? Kawat listrik. Kawat listrik ana kita kemen. Mbokmu kae lancar kok bisa. Dadine piye? Apik. Anu. Nggih menika pedang kuning sampun kabeh. Nggih. Sampun katur menika pedang kuning Mbak Yu Cange. Yo, pamundutan saking kersanipun Bapak Tumiyono. Yo. Wah, mburi do tarik tambang kayak gitu. Yes. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Yo. Kersane Pak Tumiyono. Oh, Mbak Ayu iki kowe nak arep wani, yes. Loh, Yes. Ayo iki apa kok Iki lho. aku namung iki gede-gede. Bocah iki gede-gede, tak gede-gede lho. Ora. Tuh. Apa? Aku ya ingin ya. Ya pokoknya ingin. Ayu ya ingin karo kowe. Iya. Heeh, ingin nyulek nih. Blok das. Ayo nah. Ayo. Ayo, Dik. Ya di bawani Mbak Ayu. Yo. Apa Mbah? iki ya putumu lho iki. Putumu. Sopo? Iki ayo iki. Lali apa piye? Kowe iki ketek meneng-meneng arep kowe iki kontrengane kowe iki wis tuwek nyuk jane iki. Iki putumu. Apa? Lho iki ya putumu. Atine iki ya putumu. Kok kabeh putu, kok saya dijolke. Dijolke piye? Sing ora putu. Ha sing ora putu barenganmu wis ora ono kabeh kok. Kok mboten enten dodong pundi? Oke lho barenganmu sing wis ra ono. Mbah Waluh, Pak Idi. Pak Idi. Itu ora ono lho. Ayo kok kowe ra nusul kuwi lho. Kok kuwi barenganmu kok. Kuwi barenganmu. Kudune sing nusul ya kowe. Ora aku ora kemrungsung kok. Sing do mati ya kono mati ya. Pokoke santai wae. Iya. Ayo. Ayo nak suaramu nak. Nun. Putu. Kok putu. Pokoke putu pira? Aku ora iso apa-apa iki nek kabeh putu. Ayo wong ruputune kok arep aneh-aneh. Nek wis tancep kayon kae agek iso apa-apa ro sing pojok iki. Aja ndi? Iki Gah. Cici. jajan jagung bakar ning alun-alun. Wong loro kowe engko. Bar saka kene. Ayo kono jagung bakare sontek. Ya kowe Aku terus dino ora ono ngentek. Ora ono untune kok. Ya. Dik, Gunung Galunggung Kabungkur Gunung Semadang Ketunjang Telaga Sekawayana Terang kicik di tengah gua Iya saha etanau. Ulah pundung turis sungkurulan sungkan tadi tarim tarim tarim
Yuk, Mas bukani. Ya. Bajing luncang, bajing luncang, dastan madu, abdi lepat narasan
Cahayu. Nuwun ya Cahayu. Aduh. Halo salim karo si Mbah Kakung, Mbah Kakung. Mbah Kakung, Mbah. Ah. Waalaikumsalam. Lah ya wong ku ya pernahe putumu tenan kok ya. Lah Nek iya. karo putu nek dipamiti lah ya nyangoni. Nyangoni apa piye? Ya gentenan no ya anu ki wis ki. Nek dipamiti putune ya semaur, sok mbok menawa kowe ya genti pamit, ha to. Nah niku ketoke mboten nganggo pamit. Piye? Aku kira kemrungsung kae. Iya. Ha iki isi kari siji pamundutan Napa itu, gerajakan. Cak? Ya gerajakan. Ya Tin, gek dicekat-cekat ya. Lakone dawa. Iya nak. Tin. Loh, Sing endi? Endi? oh sing iki ya. Wong kowe iki ya ora apal. Ku ya putu ora Iya aneh-aneh. putumu yoan. Ku ya putu ra cenanangan kowe. Putu, Mbah. Diara we. Ketanggor we. Ngapa? Ya apa nesu? Kok sesuk golek liyane. Nyamene kok nesu terus. Ya apa kok piye ta kowe? Wong jenenge putu bekti karo mbahne kok. Ayo ning ngger kabeh muga Mbah, Mbah. Lah karepe arep diundang sapa? Eh? Om. Wah, Om. Dadi Iya, Kak. dagelan kok gampang. Karepe arep nesu. diundang sapa? Mbah ra gelem Undang suwargi sapa? apa? Iblis kowe. Ngapa oli kene? Ning jane ape lho, Cak? Ya. Titele ape lho, Pak? Ayo karo leluhur ya manut. Titele Ya ape lho? mbok menawa dudu karepe dhewe arep nututi bapakne mbok ya. Ya kono arep mangkase. Piye? Ayo wae dik wis ora ndek wong tuwa ya ra. Padha. Kabeh sing santai wae. Nek kira sing do kemrungsung ya ora kemrungsung ora. Ora. Ora to. Anek diundang Simbah ra gelem kono apa? Ah iya. Kowe santai. Lah ya nek diundang Mbah kok ora gelem wong penere ya Mbah tenan kok ya. Oh nek Mbah kok ngono ya. Aku lek petuk ya gege nek wingi ora ngerti iso kolu. Wingi ora ngerti saka lu. Geragas kowe. Geragas. Ngawur ora. Ayo wong ora ngerti kok. Iso wae. Wis kae wae sing deglok kae diopeni. Ya apa? Sing deglok wingi kae. Malah apik kok iso gejinjik. Gede-gede kok Pak aku ngandiroke wong. Hayun. Karane niku alus kok isih gede. Mas matamu ki perem opo wong pancen bojoku ki bijik aku. Agar mlaku gesek. Sing karo anak-anak Yanto Kotel ka lho. Ayo kae. Turunan ora ndendas kae. Turunan ora tindak. Ya, langsung wae ya, Ti. Nggih. Ya, langsung wae monggo. Engko ndak wektune saya ngoyak. Ya, monggo. Yuk. Garajakan biar
barang Nandang waton Biar biaran Gandeng tangan na pikiran Pinggir pasisir Kerajakan Bisik-bisik semayangan Antri janji Orang biaran Sir-siran ambek gandengan Gandeng asli Yang luangian Sir-siran ambek gandengan Gandeng asli Yang luangian Ya, Sampun matur suwun. Ya. Makasih ya, Nak. Wah, jan jogete apik, suarane apik, wonge apik ya, Mas. Ki wis ki. Nek saya Bapakmu elekno kuwi ngopo nang kono. Kuwi mengar maling rokok kuwi ning ngono kuwi. Kuwi nyapa ning brine Pak Seno. Maling rokok apa wong aku rokokku yo entek kok. Dadi dhek ket mau ilang-iling ki kok ora ono. Pul. Heh? Apa? Dek aku tanggo tekanku bubar kok yo. Iki lho iki tanggo kari telu. Iya. Piye? Tas Panitiane sapa? Ojo ah. Ya, matur suwun. Matur suwun Bu Nyani, Mas Sugeng. Nggih, sami-sami utake. Ya. Nggih, damar mancung sinumpet Wis rumiyin ki. nggih. Ya. Ngono Sanes ya. wedal pinanggih malih mbok Nggih. bilih wonten lepatipun, Mas. Kupat janure tuwa nggih. Urung tekan kuwi kok ya aja kesuwen aja kesuwen. Ya. Nggih, matur suwun. Ya nak teruske dhisik critane yo, Ngger. Ayo ayo tak derekake mak. Moyo. Tansah marmaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepi sumimpen dalenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati om